L'especiori dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname. Rombongan sing dipimpin dengan Bapak Presiden Sam Toki sing melu vivitani macam-macam aktivitas ono ing Dubai kanggo Expo 2020 ono ing Verenigde Arabiese Emiraten wis tumukomane ono dino setu tanggal 4 Desember ono ing negara Suriname. Bapak Presiden Sam Toki anggone matur ono ing presentasi ono ing Dubai kanggo macam-macam kabudayaan uko kanggo kesehatan sak donya luwe apik tenan. Persetujuan tripartit menehi kumpulan karyawan lan perusahaan setuju marang miwiti belasting tuhefuh de wade wiwit tanggal 1 Juli tahun 2022 sing pamerintah Suriname sing bakal digunakake. Kumpul-kumpulan kasosialan iki kanggo bantu kanggo pambukane bakal sukses. BTW iki bakal diganti songko omset belasting, terus diundur ake apote pajak dening direktenar indirekte belastingen, kanggo iku hasilin jembar ake basis kanggo narik pajak. Miturut Sunita Nanan Pandey Gopising, pemimpin songko Steerhood COVID komunikasi, pakeplok ongko papat sing wis podo ketularan COVID-19 lan macam-macam departemen-departemen songko COVID ono ing rumah sakit, wis ono sudane, lan karepotane para rawat wis uga ono ing sudane, supaya kanggo liyo liyane departemen-departemen perawatan bisa diundakake. L'especiori dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.